satu suro. Jadi itu wong Jawa tradisine melekan satu suro. Sebab suro kuwi kalebu dina lek jenenge hitungan kuwi galengane taun. Jadi pas tahun ini satu suro ini jatuhnya pada aboge nih, itu bahasa aboge. Aboge kuwi patokan aboge dari tanggal 1 suro. Lek patokan aboge itu tanggalnya ning Ahad Pon. Jadi Ahad Pon sesuk itu tanggal 1 suro. Nah kebetulan ini tahun Islam, tahun baru Islam tahun 1444 Hijriah. Lek tahun Masehi ini 2022. Nah, ini bahas ya, ketemu lagi dengan Paukon Channel. Mungkin teman-teman yang di luar sana ingin konsultasi, monggo silakan telepon kaitannya dengan perhitungan Jawa. Untuk suatu hajatan atau hal yang dianggap penting, biasanya orang Jawa itu kalau mau perjodohan, menikahkan anaknya atau hitanan atau buka-buka usaha, fondasi bangunan rumah atau bangunan-bangunan perusahaan atau bangun-bangun aset, itu biasanya orang Jawa itu nggak meninggalkan yang namanya perhitungan. Itu Paukon Channel. Dan teman-teman kalau ingin konsultasi silahkan monggo, karena di deskripsi sudah ada nomor WA atau telepon 085 234 628 015. Nah kebetulan ini kabar bagusnya ini pas tepat ya, insyaallah ini hari ijabah bulan Suro atau bulan Muharram, ini melekan ana sing ngomong sing ngubah gaman. Gamane digawa dhewe, jadi gaman sing ampuh ya dhewe iki. Gaman. Nah, sebelum ke sana sambil rileks nyantai Mas Tukiti ya, Mas Tukimes, mudah-mudahan kita meninggalkan tahun Alif, kemarin tahun Alif 1443 Hijriah, sekarang sudah menginjak tahun Ehe 1444 Hijriah. Mudah-mudahan kita diberi yang tadinya baik menjadi lebih baik. Nah, merasani tahun Jawa. Tahun Jawa itu ada 8, seperti tahun Alif, tahun Hak, ya, tahun Jin awal, tahun Jak, tahun Dal, tahun Bak, tahun Wawu, dan tahun Jem akhir. Nah kebetulan pada hari ini kita jagongan rembuk ngobrol obrolan Jawa, ngerasani perhitungan Jawa. Kebetulan pas di tahun Ehe, ya kemarin tahun Alif. Jadi orang Jawa itu nggak meninggalkan yang namanya ilmu perhitungan kalau buka usaha. Memang ya orang-orang Jawa itu biasanya kalau punya hajatan untuk mendirikan suatu usaha di bulan Suro, satu suro penuh biasanya libur dulu, leren orang Jawa. Artinya apakah hari baik? Tidak. Apakah hari jelek? Tidak. Semua bulan, semua hari itu baik. Baik. Paukon hanya bisa berbagi semangatnya Paukon. Nah ini teman-teman ya, dulu nyantai, rileks, insya Allah kita akan mendapatkan petunjuk dan ilham. Sebab semua itu dari niat dan tujuan. Sekarang sudah dunia medsos, dunia milenial. Soalnya dia pengalaman ini mulai zaman kemarin kan bakil, zaman kaset piringan kan ya. Zaman kaset piringan saat ini lewat angin, lewat HP. Enek salonnya semuni dewi. Kadang-kadang aku ngomong kok iso gitu ya. Kok iso. Ngawai dewi, sebab kabeh uripmu wis memang penuh cobaan, penuh ujian. Kabeh mau kembali pada sikap diri kita. Kalau kita positif, insya Allah. Karena perjalanan penuh terjal, diguncang dengan godaan-godaan, sing digoda buju. Ini maaf pas ini ngrasani blak otak kabeh iki tau digoda. Digoda kabeh, digoda. Ada sing lurus perjalanan. Karena diri Mas Gunung wis sawang sinawang. Nah intinya Paukon Channel itu bukan satu-satunya jalan untuk meraih kita itu lebih sukses, enggak ya. Paukon Channel kita belajar salah satu sarana. Karena kita Paukon itu memuat hari yang
dianggap penting. Jawa kadang-kadang cari aku golek dino sing gawe mantu duwe sunatan buka usaha tinggi nambani perahu padahal wong Jawa ngomong perahu sing nyalai perahu ini gede kan ya makanya semua kembali pada sikap diri. Nah, di sini kaitannya dengan kitab Pawukon. Kan tadi yang sering belajar bareng-bareng kadang bukan bagi wong Jawa kuwi mau gak tinggalne sejenis dasar tuntunan dan dasar perhitungan. Nah, mau akeh sing sampai teko Sulawesi bel melawan mau akeh sing melekan lah karo Pak Supon bolak-balik melekan gak dek ngani. Kita dulu belajar melekan. Mungkin ada sing ditakokne kisah engko kabeh kaya dari bundelan kabeh menungso jadi do bingung. Tapi ya belajar kumpul, maknanya jauh ini biar kita mangan enggak mangan pokoknya kumpul. Ya, kita artikan positif aja, ternyata wong kumpul mamu bisa menyusun kekuatan. Contohnya lidi, bambu, lidi, dari sapu, bambu dari situ ora iso sejek. Harus. Bener Mas Bung. Pring iki kok iso ngadeg rono agar ping sitok tak ampun. Ampun. Manusa gak iso dhewe kudu gesekan terus. Gesekan. Tanda itu ngono kae aku gumun ya. Kangkul aku. Iya, mlakne wong biyen kan lek ujug dina 7 pekenan gangsal wuku 3 dosa sasi 12 windu sekawan tahun Jadi Pawukon itu ngebabne tentang perwataan atau bebudayaning kapribadian manungsa. Jadi contoh di Wuku Sinta ya. Di Wuku Sinta itu wataknya seperti dewanya seperti Sang Hyang Yamadipati. Wuku Sinta. Terus Wuku Tolu Wuku Landhep mari Sinta ki landhep. Kuwi wataknya seperti dewanya Sang Hyang Mahadewa. Jadi wuku ada 30. Biasanya wong Jawa ki lek ujubnya kadang-kadang dina 7 pekenan gangsal wuku 3 dosa sasi 12. Windu papat. Nah, ning windu papat ku kaya Adi, Sengara, Sancaya, Kuntara seperti itu. Nah, kebetulan iki windu Sancaya. Saiki windu Sancaya. Nah, saiki taun Ehe atau Hak lek ndek ini tahun Alif. Kadang dina ki enek saiki kadang-kadang ulane gak ngerti, sasi Jawa kadang-kadang gak ngerti. Muharram, Suro ngono gak ngerti saiki. Ngertine kakek ya sebab langka sing cerita mengenai bab dina sih ya. Ning ndi. Mulane buku kadang-kadang akeh wong sing gak ngerti. Pangakatan yang Kaya channel Pawukon yang nyeritanya ke tengah-tengah wis pedhot. dot. Wis ceritane wis ngawur wis. Dadi wuku ki yo mau nyeritakne perwataan karo nyeritakne piranti utawa penjelasan utawa watake dina. Makna dina kadang-kadang wong ngomong dina 7 sing ndi ya kuwi dina 7 atau Saptawara kuwi Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Lah kuwi jenenge Saptawara. Terus enek Pancawara, Panca kan 5. Ya Pancawara kuwi ya kuwi Legi, Paing, Pon, Wage, Kliwon. Lah wuku 30 kuwi wuku 30 ki sing piye? Kayak Sinta, Landhep, Wukir, Kurantil, Tolu, Gumbrek, Warigolit, Warigogung, Julungwangi, Sungsang, Galungan, Kuningan, Langkir, Mondosio, Julung Pucut, Pahang, Kurwelut, Merakih, Tambir, Medangkungan, Maktal, Wuye, Menail, Perang Bakat, Bolo, Wugu, Wayang, Kulawu, Dukut, Watu Gunung. Jadi wuku ada 30. Makna Pawukon itu tingkat dasar gawe goleki dina sing dianggap penting. Kaya nggih hajatan, tinggi perjodohan, pernikahan. Terus kadang-kadang wong arep gawe omah pondasi.
Ngono kuwi. Nah, sing digoleki sing piye? Sing wong Jawa biasa sing gak nerak wewaler atau sengkala. Sengkala iku kaya apa? Kaya tali wangke, sampar wangke, kunar paning warsa, Ringkel jalmo. ya ringkel jalmo. Apa sing mungso lah. Pat semengso iki ning pawukon ki wis lengkap. Ya enek sing sanepane atau pirantine seperti Rahayu, Sri. Sing enek ngono kuwi. Dadi garek milih. Garek milih. Mak aku sering ngomong, dina gak enek sing elek, gak enek sing elek. Kabeh apik, cuma empan nggo papan tinggi apa. Lah iki kebetulan saiki dhewe jagongan sesuk kuwi memasuki tahun Ehe utawa tahun Hak. Lah nek ngene tahun Alif. Nah, mengko setiap tahun kuwi enek jenenge Kunar Paning Warsa atau bangkainya tahun. Lah artinya boleh awake dhewe duwe hajatan lek iso lek pas hari. Kunar Paning Warsa lek iso dihindari lek iso. Lah ning tahun Alif ndek ini Kunar Paning Warsa kuwi dineng Sabtu Pahing. Dadi 1 tahun kuwi ning tahun Alif diknane Sabtu Pahing kuwi gak enek wong Jawa gak wani ngenggoni. Lah saiki tahun Hak, tahun Ehe utawa tahun Ehe kuwi bathange tahun utawa Kunar Paning Warsa kuwi ning Kemis Pahing. Dadi Kemis Pahing kuwi 1 tahun kuwi dadi jenenge Kunar Paning Warsa. Lah awake dhewe untuk memulai buka-buka usaha utawa memulai untuk megawe contoh senengah kayak Mas Tuwiti lek iso untuk memulai pertama. Lek iso dihindari. Hari Kemis Pahing. Kuwi Kunar Paning Warsa di tahun Hak utawa Ehe. Lah enek jenis Sangaring Warsa. Sangaring Warsa ning tahun Hak iki ning tahun Ehe kuwi manggone ning Selasa Kliwon. Dadi Selasa Kliwon dalam 1 tahun di tahun Hak iki ya lek iso dihindari. Dari mulai dina sing gak nerak wewaler. Perhitungane wong Jawa. Pak jagongan timbane ngrasani liyane piye ngrasani dasar tuntunane wong Jawa ya insyaallah Gusti Allah ngerti kok. Pokoke sing penting teko omah niate belajar. Golek ademe pikir ben ayem, usahane ben lancar. Sebab usaha iki penting. Dan ning pawon kene malah Pak Sukron ki ahli ngramu ya ngramu jamu sebab kunci pertama wong urip kuwi kon jaga kesehatan. Nah, di pawukon kuwi yo enek jenenge perintah nggih ngramu jamu. Ngramu jamu. Jamu enek. Kuwi mengenai tentang perhitungan. Kalau kadang-kadang wong akeh wong ndak digawe mesti golek wong tuwek. Mesti golek wong tuwek. Kuwi adate tradisi wong Jawa. Jagongan karo nyantel kan dipangan Mas. Wis to. Kalau jagongan cegalek. Soalnya ning kene iki jagongan karo Pak Sukron aku timbangane ngrasani kono kok ya ngrasani awake dhewe, ngrasani buku wis ben penak. Penak wis. Karo ngrembug, ngasah pola pikir sebab menungso kuwi mung ning pola pikire dhewe. Pola pikir dhewe. Kabeh mau lantaran awake kumpul belajar ngugemi iki sebab tradisine leluhure kula njenengan. Perhitungan Jawa. Perhitungan Jawa. Kon. Mengenai tentang perwataan makna menungso ki watake beda-beda maksud to. Kuwi tunggale anake sak petarangan kene macam-macam. Makna watak ki ana sing kalem, ana sing keras. Nane ning apa ning dina apa kan. Terus dan jangan salah paham karena ini tujuannya Pawukon Channel tujuannya menguri-nguri tradisi budaya. Sebab wong Jawa iki budayane luar biasa akeh. Ben ra ilang Jawane, pokoke silang Jawane ku waduh. Pokoke sering rembukan, sering kumpul, sarasian musyawarah, insyaallah gak nemen-nemen.
Karo sami Mas Tukimen. Kurta jagung nyantai. Iki kelebu dina ijabah galengane taun. Lambange DT Kenobo. Jadi tahun ehe kuwi lambange klabang. Biasane nek klabang kuwi biasane udane ngurangi. Beda karo tahun alif mbek ini aboge. Rebo wage. Buddha Maisa ya. Dadi lambange lek tahun alif ndek ini lambange kebo utawa Maisa. Mulane udane lumayan. Wong tani gak kekurangan banyu. Jongko kuwi ngono kuwi. Makna iki tahun DT Kenobo kuwi kelabang. Dadi Kenobo kuwi kelabang. Udane ya ngurangi. Makna sing penting ya kuwi wong Jawa masa kaya ngopo ya enek apa horor apa sing penting ya waspada ya kita selalu berhati-hati pangkat. Sing penting kuwi awake dhewe sering berhati-hati sebab tujuane awake dhewe sing digoleki wong urip ya usahane lancar, sehat, ayem, kan ngono to Mas. Oke, sampai ketemu di video saya selanjutnya. Mudah-mudahan bermanfaat. Semua diberi kesehatan dan kesejahteraan. Amin.